ngene iki kok ya ora enek udan ya, Pak. Pak. Terakhir musim ketik kalau Lah ya ngene jago gesek telung langkas, dan wis ngono ya ambles kabeh. Satri iki arep nyambung arep gawe apa? masuk diharap mangan telo godok. Ya ngono, Pak. Kuliah terus ya duwe ini ngono kuwi. Jajal sampe delok Bu, kok rada empuk ngono. Waduh, Pak, lebane meledos. Lah iya ki lho dituntuni piye, Bu? Iya, ya saya gak enak apa-apa ya. Ya Allah, Bu kok kaya bannya dia pacar pisan ngono. Lah ya, Pak, kayak jare pincile sik seminggu ungkas dadine. Terus piye Bu, wong ngomong ning bapak jarene bane pesene online. Bu, jadinya bapak urus. Loh, ini apa, Pak? Ayo, ayo, ayo. Loh, Pak! Pak! Pak, kata saya mulai kuning loh. Loh iya, Bu. Pak! Bari ya, Bu Alin! Tolong! Ini apa kuwi? Ya Allah, ayo kita digawe rumah sakit. Ayo digawa ngepet dae. Yo, gak pada bane mari meledos lho ndek wingi. Oh, ya saya saiki ndak digolekne apa pickup angkutan umum di dalan. Ayo. Assalamualaikum. Wes balik, Nduk. Nyapa kok merengut ae? Minggu Senin kula ujian, Bu. Ujiannya saiki malah ndamel HP, sanes kertas. Alah, Loh, bukannya malah penak to, Nduk? Ya punten nggih, Pak. HP-ne lagi rusak. Loh, lah ngopo kok iso rusak? HP-ne moro-moro mati. kok iso mati to, Nduk? Ibu iki lagi nyimpen duit. Bapaknya itu lagi urung panen. Wis to, Bu, ora tak diseneni anake. Besok bapak tak usaha beli silian duit. Sampeyan ki lho Pak arep nek duit ning ndi to? Utange adik ki lho wis akeh. Wis to, Bu, ora tak dipikir. Iki ben dadi urusane bapak. Sampeyan ki gak ngerti sawahe lho, deloken jagunge ambruk, ora enek udan, sampeyan ki mesti ngenteni lho, Pak. Sing sabar ya, Nduk. Saiki gendang salin, man, aja lali belajare. Nggih, Pak. Kula masuk rumiyin. Wis to, Bu, ora tak dipikir. Sama iki gak usah dipikir delok to saya dhewe kaya ngono kok gak usah dipikir. Sabar ya, Bu. Pak, kabare Pak Dilan ki piye ya? Moro-moro mun tenagane Pak Dilan, Bu. Ya apa to, Pak? Kan deh Pak Dilan kan mari loro to, kan ada sing ngeterne. Ya muga-muga endang sehat. Ya wis amin. Sampeyan wis gak nesu to, Bu? Mboten Pak, jenengan ngunjuk kopi napa es? Asae sing pas karo cuacane. Dipun kula damelke. Pintere bojoku.
Duh, aku nelongso banget, Jel. Masa lo sampai ini ujian, tapi aku malah ngamuk toh. Sabar ya, Cak. Tapi aku ngomong enak apa nih? Nek kamu enggak ngomong enak, kamu bisa dengar aku sih. Lek pas ujian ku nenek, aku sudah sementara ya, Jel. Bapak aku sih golek ya. Suwun ya, Jel. Kamu seneng banget sampai aku. Iya, aku yang matur suwun. Biasanya keluargamu yang menghina aku, jadi saat aku ujian enak yang ngomong. Bu, boyokku rasanya kok pedot baru gimana? Tuh, sebelumnya. Baik kalau Pak tak dijuti. Aduh, bu, enak bu. Bener bu, bener. Iya. Monggo. Waalaikumsalam, monggo Bu, Pak. Iki kabare? Ya lo api, monggo. Nyapa ya mau? Malah gak enak iki mau turuan. Monggo Pak, Bu. Nggih. Pak, Bu, pripun HP-ne? Enak saling sek kambe. Tak kira nggih. Ngapunten, duke lagi pengen apa toh? Ajingi tumbas HP lho, Bu. Amargi ajingi ujian HP kula nembe mawon rusak. Lah ya ku ya HP-ne kok yang murmur rusak. Pak, Bu, niki kula kali ibuke nggih enten sekedhik rejeki. Mugi-mugi saged mbantu kebutuhane anak jenengan diterima nggih, Pak. Nggih. Niki rasa matur nuwun kula amargi sampean pun nulungi kula. Anggap mawon niki rejeki teko Gusti Allah nggih. Nggih, matur nuwun. Mugi saged mbantu kebutuhan sampean nggih. Nggih, matur sembah nuwun Pak Dilan. Nggih Pak Bu, kula ngucapaken matur nuwun sanget. Mugi-mugi amale panjenengan saged dibalas kalih Gusti Allah. Amin. Nggih Bu, Pak, sami-sami nandur api, mundhe ya api. Nggih ta, Nduk? Nggih. Kaya ngene iki sampean kudune nggih manut ning marang wong tuweke nggih, Nduk. Soale nggih sampean nyawang wong tuweke sampean niku pun berjuang kangge nyekolani sampean. Sampean kudu sinau sing sregep, banggane wong tuwek, derajate wong tuwa nggih. Nggih.